Lir-lir tandure Sumilir ijo royo-royo asegota kanten anyar. Oe oe o a. Eneno kriting kuwi lunyulu. Kotor ati akale, yen isih kotor ati akale, ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asa ila. Apa ya hirotal alamin ba'u ainal wal karami, ba'u ainal wal Gampang kabujuk nafsu angkara ing mepahe ridhonya kiri lan meri sugiye tangga, mula atine patep lan nista, mula atine patep lan nista. Ayo sedulur, jeng lalekake wajib ngaji sapranatane, nggo ngandelake iman tauhid, bagus sangu mulya matine, Bagus sangu mulya batine. Kang aran soleh bagus atine krana mapan seri ilmune, laku tarekat lan makrifate, uga hakikat manjing rasane, Uga hakikat manjing rasane, ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asa ibadarati apa daya dirotal alamin ba'u ainal judi wal karami, ba'u ainal judi wal karami. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk, anakku kang mituhu, Ana dawuhmu apa, Mak? Leren sawetara ya, Nduk. Ngendoni swasana kang kenceng. Nggih, Yung. Heeh. Sing luwih wigati, ayo ndak kanthi ngaturake rasa puja lan puji syukur kang jero. Heeh. Heeh. Kunjuk Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang Maha Rasa sejati. Nggih. Heeh. Kang wis melimbarake berkah lan kenikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Ngono ya, Yung. Heeh, Nduk. Iya. Mokal tanpa nikmating pangeran, aku karo kowe anakku bisa manunggal lan tetunggalan ing bengi iki. Oh iya, nggih Yung, heeh. Heeh. Banjur aku karo Biyung bengi iki sowan ana ngendi lan dalam rangkaian apa, Yung? Iki sowan ana ing para pepunden lan sedulur kang lenggah ana ing desa Ngadipura, Kecamatan Wanatirta, Kadipaten Blitar. Acarane bersih desa, Nduk. Wah iya. Iki wis kelebu agenda rutin tiap tahun ngono. Bersih desa yang pada intinya ya kuwi wujud rasa syukure masyarakat kang lenggah mapan ana ing desa Ngadipura marang kabeh kenikmatan kang wis diparingake saka Gusti Allah. Oh nggih Yung, heeh. Iya. Dene taun iki, awake dhewe sak kanca kang ketiban sampur pinercaya paring lelipur, nggelar kelir gantung gong menghibur warga masyarakat Ngadipura. Wah hebat. Ing ngatasé awake dhewe lagi sepisan mrene, nanging antusias lan apresiasi warga masyarakat kene luar biasa yo, Mak. Wah, tenan tak acungi jempol kok, Nduk. Ngono. Penonton kebak wiwit sore. Kamangka lagi sepisan iki sowan ngono. Mula itung-itung awake dhewe sowan ana ing kene uluk salam karo para warga masyarakat kene. Nggih. Ora arep apa-apa kok, Nduk, tenan. Sing baku nyambung tali paseduluran karo warga ing Ngadipura kang sarta ngalap berkahe para pepunden lan pinisepuh kang mapan ana ing Ngadipura kene. Nggih Yung, heeh. Mula wis sak wajibe aku karo Biyung ngaturke panuwun marang para pepunden Ngadipura ya, Mak. Bener, Nduk, heeh. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak kula kunjukaken setunggal. Nun inggih Bapak Kepala Desa Ngadipura, nun inggih Bapak Eko. Kang angka kalih sedaya perangkating desa Ngadipura, ketua panitia Pak Kasun. Ingkang boten lan sedaya panitia ingkang boten kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Ingkang sampun ikut andil mensukseskan lumadining adicara bengi iki. Wah, iya, nggih ya. Uga ora lali ngunjukke matur nuwun marang sedaya lapisaning masyarakat Ngadipura ingkang sampun paring kapercayan kula sak kanca paring hiburan wonten papan mriki. Nggih ya, heeh. Alhamdulillah. Tur aku ki niteni kang sarta nyawang kahanane desa Ngadipura kene. Oh ngono. Kene iki kelebu desa sing komplit kok, no. Desa sing komplit. Agamane kuat, budayane ya kecekel. Oh ngono. Dadi agama karo budaya mlaku berjalan seiringan. Oh ngono. Mlaku bareng. Oh, agama karo budaya ki aja digathukke, aja dicampurke, mengko ndak wersuh. Oh ngono. Ibarate kaya ril sepur kae. Oh, heeh. Ril sepur. Ril sepur kae tengen karo kiwa mlaku bareng. Ning yen digathukke sepure tabrakan. Oh ngono. Heeh. Dadi kene iki agamane ya kuat, budayane ya kecekel. Wah tenan kok. Imane para warga masyarakat ning Ngadipura ki hebat luar biasa. Kok nganti masjid adzan Allahu Akbar, masyarakat Ngadipura geruduk ning sawah. Ning masjid. Lah iya ning sawah ngejak ngampiri kancane terus dijak bareng ning masjid. Oh iya. Luar biasa. Ngadipura sing dadi jenenge. Iya. Asma Kinarya Japa utawa nama membawa doa. Apa ana maknane? Ana. Ngadipura. Ngadipura maknane apa? Yen pancen biyung ngendikake Asma Kinarya Japa nama kuwi mengku doa. Ngadipura. Heeh. Nga. Nga iki apa? Ngabekti mring Gusti kang murbeng dumadi, nindakake ibadah nanging budayane tetep digondeli. Itulah warga masyarakat Ngadipura. Wah iya. Kuwi nga. Ya. Bajute disesuwun marang Gusti, muga-muga sak rampunge wayangan desa Ngadipura dadi desa sing baldatun, thayyibatun warapun gofur. Wah iya. Ngadi wis, heeh. Bu. Pusat segala sektor mapan ana ing desa Ngadipura, pusat wisatane. Oh, ana pantai wae 10. Lah iya. Pusat budayane uga kecekel, uga pusat UMKM. Oh, ngono. Mula motone utawa slogane Ana ing bersih desa taun iki, heeh, UMKM maju, masyarakat gumuyu. Wah iya. Iya Mak, iya. Sing terakhir rasa siji lan sijine wis manunggal antarane Bapak Kepala Desa Pak Eko, warga masyarakat kang sarta Dalang Akbar sing disuwun mung Desa Ngadipura bisa selangkah lebih maju. Tepuk tangan untuk Desa Ngadipura pada malam hari ini. Wah. Iya, hebat, hebat luar biasa. Apike kaya ngene nek taun ngarep ra balik nek nek celorot ijo kan kulon aku ra melu-melu, Nduk. Wah iya. Celorot ijo kan kulon apa? Wong mikul suket ngono lho. Lah iya, Sowan komplit, Mak. Sowan komplit. Kanca-kanca asung panggondo bratane kautaman disingkat Asta Brata. Wah iya. Saka kutha angin, kota Nganjuk. Dulur-dulur saka Ngadipura mbok menawa kapinujon senggang utawa dolan ning Nganjuk tak aturi mampir. Iya, mampir dalem keakbaran. Wah iya. Iya, Iya. Nek warga kene iki tak kira ora mung disebut penggemar wayang. Oh ngono. Ning uga penikmat wayang. Ora mung penggemar wayang ning penikmat wayang. Buktine apa? Buktine ning lakon ya nggatekke, heeh. Ning lagu-lagu ya menikmati, heeh. Hiburane ya diapresiasi. Wah iya. Mulane kudu ngati-ngati pentas ana kene. Kesalahan-kesalahan kecil pas lakon wayang kuwi iso dikritisi karo pemerhati seni ning kene, Nduk. Apa ngono? Contone apa? Kesalahan-kesalahan kecil umpamane ning wayangan. Ning wayangan iki umpamane apa? Sing kudu ngati-ati. Umpamane nggur sak sepele sederhana ngene. Kuwi engko bare iso dikritisi. Oh, dalang nancep ning wayang deglak kaya ngono. Oh, Sing bener piye? Sing bener lah iki nek kain irenge ta, no. Lah iki dipasne. Lah, dipasne pelek. Lho, pas sikil lho, disawang nak gagah. Oh, ngono. Wah, iya apik-apik. Wayang apa iki? Gatotkaca. Oh, apik iki, Nok. Oh iya, Mergo warga kene nek seneng Gatotkaca iki Prada Mas asli. Heeh. Mang juta tak culne iki. Malah tawa wayang. Iya, Iya, luar biasa. Pasugatan Banyumili. Wah, tenan, Nduk. Kanca-kanca peladen lan panitia, khususnya Pak Lurah lek ngerangkul Den Akbar wis kaya dudu karo wong liya. Iya. Kamangka lagi sepisan jiki, heeh, suguh gupuh lungguh aruh orang nguciwani. Ketitik pasugatan wiwit sore Banyumili ya, Mak. Heeh. Wah, jan dedaharan enak mirasa. Oh iya, Banyumili suguhane dedaharan komplit. Ha iya, Kabeh disembadani, kabeh disumbutke. Oh ngono. Dedaharane top, makeme enak. Heeh. Kekurangane siji, Nok. Kekurangane apa? Jedinge ora enek lampune. Lah. Heeh, lah aku akhire nggawa HP, heeh, tak nggo senter. Lah pas mengo mengisor kaget nok aku. Loh, anak lanang ngono. Lah iya. Iya, luar biasa, luar biasa. Alhamdulillah. Kembali ke benang merah. Ya piye, Nduk? Biyo ngarep ndongake apa marang warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipura kang bengi iki ngadani adicara bersih desa. Dongaku ora mandek kok, Nduk. Dongaku Banyumili ngono. Muga-muga sak rampunge ringgitan kabeh para warga masyarakat Ngadipura pinaringan ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, karta tata raharja, murah sandang kelawan pangan, adoh saka bencana alam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing dak anti-anti wis teka mrene. Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare. Sajake rada lelen wong tansah dadi impen yen. Dik Niken Salindri. Sugeng dalu. Ketemu ana ing Desa Ngadipura, Kecamatan Wonotirto, Kabupaten Blitar. Luar biasa. Iya. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah dulu pas zaman kecilanmu dulu sampean pernah main di sini. Emang aku pernah kecil? Tuh. Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Nah, pernah main ke sini katanya Oh. Pak Lurah tadi pas kula rembakan kali Pak Lurah. Oh, Terus ini oh. kesini lagi. Wah, Alhamdulillah. Terima kasih buat desa Ngadipura. Ngadipura. Semoga sak bibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipura, Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dik? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang. Entuk pacar. Amin. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Amin. Nek sing rabi muga-muga. Ndang meteng. Oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Hei! Hei! Wah, iso jluntrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa, yaitu Bapak kepala desanya yang mana? Pak Eko. Mana Pak Eko ngacung, Pak Eko? Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Ah, iya, yang hitam itu ya. Eh. Heeh. Hitam hitam rambutnya tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya? Nggih. Oh iya. Sugeng dalu, Pak Eko. Sehat selalu nggih, Pak. Mengke katuran minggah mriki nggih, Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Loh, loh. Apa kok sudah disiapkan ki? Maksudnya apa? Dompetnya. Oh, dompetnya. Rugi dong. Lah iya. Masa munggah panggung rang. Gitu, Pak. Ra njaluk request maksudnya, Mas. Salaman sik karo Pak Dalang. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya, ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu, saliman sik. Saliman nah. Kok gur util-util tok ya, Lah ini Mas, aku. tangannya segini. Ah. Kene mendekat tok, mendekat tok, mendekat tok kene. Mendekat tok. Muah. Ah. Ndak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ya. Ngene orangnya kok kimpen aneh lho kok sampean. Ya. Heeh, kok kimpen aneh, luar biasa. Salim dulu. Salim dulu, heeh. Oh, Wis, kalih dilaki piye? Lipstiknya iso diusrek-usrek-usrek ning tangan lho. Kalih dilaki nganti ilang deloken tugel gulumu. Iya. Ini ya. Totoane nyawa lho karo Dik Niken. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah Oh, aku. dari rumah. Heeh. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu toh. Kok tanggapan karo aku kok sakit ae rumah aku. Ya berarti kan njaluk tombo. Ning kene lho, duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean toh, Mas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh? Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Setetek-setetek kan Setitik-setitik. Setitik, setitik. Setitik sithik tenan, nek setetek iki gede. Terus piye? Lek ambo berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan, berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi, Ndang. Yang mana? Sing wedok kuwi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal rebu sinden kok iki. Oh, kok duduke berarti duwe neh aku. Waduh. Eh. Dalah kok duduk wayang. Lah, iki ngono aku lho, Mas. Lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, Oh, terus sabuk. ki heelse ngene iki Arep tak gawe ngono. jenjet ngarep jane iki. Piye to? Ora ya. Bisa jinjet ngarep. Wis kita go mulih ya. Loh, kuwi paitanku wae ngawur ae. Oh, ya wis cium sik, cium sik. Mwah. Kok iso wayange lho. Luar biasa. Iki besok nek besok ada tanggapan apa mboten, Dik Niken? Oh, Besok besok, siang apa alhamdulillah malam? nggak ada. Oh, nggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Besok Tenanan to? Tenan, besok pagi. Sesuk aku yo ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai pacar. Lho, apa ki pantai kok pantai pacar? Loh, iya pantai pacar ki Tulungagung. Termasuk Tulungagung apa Blitar ya? Oh. Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Pudak, pantai Pudak. Oh, pantai kuda. Ikut, Kuda. ikut. Pudak. Kuda. Heeh, jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut. Ikut muga. Ikut. Ruangsaku kok luar Iya. biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono apa gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, wong pangku Dipangku, ngawur, dipangku. ngawur. Ya wes dipangku Mas Victor ae nek. Heeh, duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Hmm. Heeh. Sampean ora ketang sithik ae, ora ketang sithik njajal ndalang ning kene, Dik. Dalang to? Heeh. Lek trimo dalang ya kecil to, barbar akbar gitu. Akbar iki kalih kula nek apane lho, ora nek apa-apane. Upama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Upama gelem dalang tenan, heeh. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok yo, ki kok omong-omongan iki karo iki. Oh, ngono, Pak iya, Dalang iya. karo Bu Sinden. Oh iya. Ning sulukono sik, sing ke lho. Sing endi? Lho, songo sing isine Kang. Lho. Hah? Sulukono ku lho, slendro, Mbah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok nyok nyok. Duduk sini lho. Dalang lho. Oh, duduk sini to. Ojo. Sini lho, sini, sini, Oh, sini. iya. Wah, bahaya ini nanti. Heeh, iki aku lagi ganas-ganas lho. Ah, situ madhep sana no, Anu dalang. to, Bapak ingin to. Madhep sana, madhep sana, madhep sana. Oh, sinden-sinden tak. Heeh. Duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Heeh. Heeh. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, Terus? ah, ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Heeh. Tak dodoki yo, tak dodoki yo. Wah, Dang, yo. Oh, Isine kang gara-gara terus. bumi langit gonjang ganjing para pekang kang pratala lindu ping 7 sehari umap kang jalanidi pati hambantusi sirna larut. Terus pene, Mas? Na na na. Na, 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 na. Na, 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 na. Apik na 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 namu. Ah, nano nano. Jajal ya, ki engko sampean dan nyapa tidak nyedit-jedit barangnya. Lah ini lho ben Oh, iya. jejeg. Aku tak ngendang, Heeh. ya toh? Tak Terus? ngendang, engko iringane muni. Nek Hah? wis iringane muni, engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki. Engko iringane mandek lagi omong-omongan. Oh, ngono. Ya. Terus aku sing tak tokne apa? Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh, iya. Heeh, iringane iringan sik, ngetokne nek iringane mandek sampean omong-omongan. Oh iya. Sembarang wis bahas apa wis sembarang. Oke. Iya. Heeh. Kok iku oh iya. Anu iki ndek enek anu to. Yo tak pasang nih, tak pasang nih. Ayo, sik sik tak noto. Iya. Ora. Asu jar. Daduk. Daduk ping piro ae kowe. Heeh. Ada lampu yang jadi saksi yo. Iya. Heeh. Heeh. Iki nglungguhi bantal ki ra apa-apa to, Ora Mas? apa-apa. Kuwi yo nyat nggo lungguh eh. Ya jalan. Heeh. Nggo iki napa itu aja? Heeh. Yo ngono. Da anu sing malah banter lho. Nek kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lek nggih sotek. Eh! Rusak. Sik, sik. Terokno aku, dok, dodok, terokno aku, dok, dodok, terokno. Terokno aku. Lah, ngono ya aku dodokane. Dok, dodok, Ya. dok, dodok, ngono ya. Sik, aku tak rono sik. Urung. Ya bar. Ndang. Sik, jajal dadak engko nek iringane wis metu Ya. wayang loro, nek wis mandek omong-omongan sembarang wis bahas apa. Ya. Ki gak mau ngono tak kene susu lho ki engko mike. Peh, jan dadi wong penyumpeng ora iso to bar iki. Dadi penyumpeng iki. Ngagem niki napa niku? Oh. Ah, jangan ini, jangan siset-siset. Anu bar njaluk rokokmu sitok ae. Ora oleh ya. Sak meneh ya. Anu ki HP ku ana sing telepon ya. Wis. Halo. Sapa? Wis kono ya. Ya. Heeh, sik, enteni aku sik. Ki mic aku cepatno wireless siji. Ya. Ya, ki. Peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dek Niken Salindri. Yo, dok dok dok. Oh, iya. Dok dok dok. Sik, guys. Ngapa? Anu ki media ki lho sik ta. Apa ya nek dalang kok ngevlog ki lho terusan. Nek wis dalang madhep jebok ki fokus Ya. konsentrasi. Ya. Dok dok dok. Ngono. Ya, dijabut. Sik Mas, kula ngevlog HP-ne ceblok. Apa ya enek to? Wis ngobahne wayang kok bingung golek HP lho. Lah niki lho HP-ne ceblok lah, pripun niki malike lah. Terus ngono apa ya enek wong nanggap terus wis ngobahne wayang kok sik-sik ngevlog ngono. Heeh. Yo. Dok dok. Dileh kayane wis ilang. Ilang. Wah rusak kok. Yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden. Apa ya? Dalang wis macak dalang kok kukur-kukur lakang. Nah, omong-omongan aja. Loh, dalangnya mengi dalangnya. Heeh. Bune. Wedah, bune. Ya apik terus. Dalem Pak ne. Wah. Apik. Ya terus. Ya ngalah bojoku kok suwe-suwe saya ganteng ya ampun bagus e. Cium dulu. Aku nih jane pengen ngono kuwi mong aku. Terus bahas apa? Di luar panggung bahase nyejel apa bahas di luar pementasan. Pane apakah sudah makan? Urung bune tulung gawekno kopi. Mangan kok ngopi ya? Lah. Hah? Lah ya kopine digrogoti, Mas. Tak siapne mamse ya Pakne cium dulu. Mwah, wes ya. Wes, terus mangane teko teng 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 teng. Nah, terus. Ini makme apa? Ibaratnya makme apa? Iki mangane ngono mik, Mas. Oh. Mike cilik ya. Mike cilik. Iki pakne makme. Ah. Oh iya bune. Heeh. Iki piye to jane yo ngalah. Wah. Didulang no, Oh, didulang. Ya ampun. Hei! Hei! Ngono kuwi peng piye to aku lali aku ngono kuwi. Ya ampun, bojoku lek ra didulangke ngene iki lho, nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kaya ngene iki, ya ampun. Kuruin Aku jane iso lemu ning enek vitamine lho, Bune. Ngono. Sing dibasok kuwe dikecrek polisi minggu dalam. Mbah. Terus piye neh, Mas? Bahas apa keseharian. Kesehariane kita ye. Lah ya piye kesehariane Pak Dalang karo Bu Sinden? Kesehariane apa upamane? Upamane enek masalah wong loro ki upamane enek masalah tukaran upamane. Oh, enek masalah tukaran. Tukaran wong loro ki padu upamane. Pakne. Ah, nek sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pakne ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane enek apane to Pakne? Mosok enek sinden sing ngecati sampean to Pakne? Oh. Ora enek ibune. Masya Allah sumpah to demi Allah ndek enek lho bune. Ya ampun aku ki ra kene mbok apusi lho Pakne, kowe iki ben bengi vecenan karo sapa? Kowe iki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tega men to Pakne karo aku ya ampun Pakne kowe kok tega men to karo aku. Sik wis bar. Lara Pakne, atiku lara. Ora bune, ora. Sik to tak jelasne to bune. Atiku lara Pakne, tenang atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to Pakne. Sik to kok sing nesu malah wonge ning wayange lho. Kok ora tau dijawab menti VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to Pakne? Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Wis. Jare kok nesu. Oh ya nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Udah ya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to, Mas? Loh. Wis, wayange ya wis. Bentak cek tok mesti ra tau dijawab, bentak VC ora tau diangkat. Di VC mau manggil, bareng dicat centang loro jane ngono kuwi iki. Wis. Karo sapa ta? Wayange wis bar kok iso malah kegowo rene iki lho. Wayange wis bar. Wis. Wis peserta festival selesai. Wis, kari ngenteni pengumuman. Wis. Aku juara piro? Urung no, pengumumane engko gara-gara. Iki tulung cepet no. Kok iso nesu tenan lho, wong tak kon dalang kok. Lah jare kisah nyata. Lho. Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh. Wis. Remuk. Munggahne Pak Lurah ya. Ayo. Pak Lurahnya namanya Pak Eko. Duduk sini ya. Ayo Pak Eko. Ya. Sepotane gundul-gundul pacul. Oh iya. Pak Eko gundul-gundul. Monggo Pak Eko memberikan sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini. Yuk. Monggo Pak Eko. Pundi Pak Eko, pundi Pak Eko. Wow, cari jalan, ya. Monggo Pak Eko, alon-alon kemawon. Yuk, asik.